Neni make up. Anak ada Pak Bos Curut. Bos curut. Iya dong. Kanggo Mas Rawin, kanggo Majikan tua, majikan nom. Kanggo mas pengantin. Jadi. channel apa ini? Noise Pro, Noise Studio. Matur suwun sepatune kono. Matur kesuwun sepatune. Ya iya dong. Mata net nyirami pipi kelinganing kekasih. Obat mutusaken cinta cuma karena fitnah sing nyata. Curang pemisah wis kesawang katon. apa sih nang? Hati demen dikelakon. Sabar senang, sabar. Bisa cinta kangenan ning dada. Ora bakal hilang sing jiwa. Majikan nom bakalur Iya. supaya jalan. Oh majikan nome. Ya heeh bulan esuk. Kanggo seneng iun. Kesuwun sepatue. Oh, oli kalung wah. Enda. Rika wakalur, Rika. Rika majikan nom, majikan nom. Alur dingin, majikan nom. Mimi siapa? Wong ora weruh waca ora apa. Omae kajipa, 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 omae kajipa kesuwun. Majikan maneh. Cuma Mamae, mamae cinta Aal, mamae Aal, mamae Aal, bisa mamae Aal, indah mamae Aal, mamae Aal, mamae Aal kesuwun, mamae Aal. sing dialami waktu loro wakalur loper gini. Iya. Emang bisa waca? Ya wis. Cinta sing akhirnya foto dikit ya. Gawe kecewa kurang bisa wis kesawang katon. Apa maneh ini? Larang ati demen dikelakon. Sing sabar, nang sing sabar. Sisa cinta kangenan ning dada. Alat, Ora bakal hilang sing jiwa. nang iul mau Kau ditakoni emong kidure apa? Emong kidure apa? kayak gengsi. Takon dikalung ya gengsi. Emang tulisannya apa kene? Ya Allah. Tulisan. Nang iul. Terus Meme Gunawan. Ya. Kanggo Nok Ibas sing anane. Berpisahkan itu
bunda siapa kana maukah? Maukah? Iya. Nyanyi. Tulisan dan kabeh-kabeh. Bocah. Pastikan no. Ditulis mulane enggak. Ya yang kok ditulis. Keluarga dari Hajat selamat bergabung saja. Orang nangis orang nang orang. Cuma ketemune sing tak ketuni. Kisah indah tinggal kenangan sing dialami dodok orang pengen sun mong main cinta sing akhirnya menggawe kecewa banyu mata netes nyir